apa lho? Alah, ngrumpi. Bendina panggah ngrumpi. Panggah ngrumpi ae. Aku tidak Aku karek golek pakan oleh sepuh. Kuwi ngarepanku. Oh alah kono toh. Heeh. Lah kok dipangan semut? Kacangnya gede. Yo, Buku sandalmu paling. nang sandal. Wis sulap-sulape nyapa? Lek panas kan ngono kuwi. Heeh. Anu, Dapat cilen nanti. kirim anu kerja memaci. Oh, alah nduk jagung ya. Heeh. Nanti Mangi lah marani. mambengi jane. Oh, Marani. ide panjang. Alhamdulillah. Ngiyar-ngiyar wonge. Panas wis ra umum. Panas ora umum. Sumuk panas kok. Gue mau lewat. Jadi apa? Hah? Ya liwat kono lho. Lewat kono lho. Ya jalan. Oh, wis to bene liwat. Ya pergi disurung ngono kuwi. Bene. Kok liwat to? Liwat to lho, liwat to. Pokoke ora apa-apa liwat to. Ora iso mlebu. Ora pantas. Ora lha iya, kecil iki wong liwat takon liwat. Ya tak ndene dene. Heeh, ora apa-apa. Tapi yo umpung panas kaya ngene. Panas e banter. Mepe garing tenan. Rada pliyup kan. Heeh, kae panas. Kolor mesti. Mesti kolor jemu. Dek ingi gene langsung beres.